aku nak biru nak medsos dongeng gampang pak, aku nganggir jeplak deh. Saudara-saudara sekalian, kita lihat negeri kita ini rusak semua. Sing rusak ya lambe niki. Wong nak lampu ya apik, do rumah tangga, do rukun, gawe RT RW, ngono ora? Ah, yang bener kamu. Ngono kuwi Pak Camat. Coba iki yo ngomong anggur jeplak nok medsos. Aja kok gugu, kowe beceke ngeboti kerabatmu, pilihan yo pilihan ning aja koyok-koyokan aja. Wis to aja paten-patenan. Suwe-suwe ora yo. Sampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Amin Maulana Muhammad Budi Harjono, kepada beliau waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, tunjuk wonten ngersanipun para alim, para kiai, sedaya kemawon ingkang sami rawuh. Wabil khusus dumateng simbah yai saehu saha para kiai, kiai sedaya ingkang sami rawuh ingkang kita mulyakaken. Wabil khusus niki akhinal karim pengasuh Yayasan Darussalam Kang Effendi ingkang kita muliakan. Kunjuk wonten kersanipun Bapak Bupati, Bapak sinten asmane? Jawang Raharjo. Niku namine sami kalih peneliti teng Yayasan Indonesia Jawang Raharjo. Ingkang tiyange lugu ibu-ibu ini, lugu merakyat. Dunge ora nyak-nyuk tapi mau nyah-nyoh. Soho seandainya pun nih Pak Camat, budi Pak Camat deh. Yeah. Soho Mbah Lurah, budi. Yeah. Ingkang kula tresnani. Tunjuk wonten kersane pun para bapak, para ibu, khusus wali santri Pondok Pesantren Darussalam umum, kaum muslimin, muslimat, sedulur-sedulur kula sedaya donya akhirat. Enggak kula tresnani. Boten kata lumpen niki dumateng lare-lare nem-neman, remaja masjid, musala, kampung, Ansor Fatayat sak bansere. Kali grup hadroh nomor ini Nurul Iman. Kali tari sufi ini kula usung saking Jawa, ikan doso tari sufi ning kumpulan saking Rembang, Purwodadi, Demak, niki Pekalongan, lajeng Semarang salah tiga ingkang kula tresnani. Nuwun sewu para bapak para ibu. Kula begitu sumerep syiare agami teng mriki saha nyumerepi bangunan teng mriki kaya ngene apike, kaya kiye apike. Niki lah sing disebut Taman Swarga Mbah Lurah. Kados niki majelis ngaji niki namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Niku nak Mbah Yai Marwan Allah yarham sing gaene nuntun kula tekan Lampung ngantos Medan mriku jelajah
tenggene wilayah Sumatera. Muni insya Allah mboten pareng. Ojo insya Allah. Pancen wong sing do gelem duduk manis nek ndo ngaji ngeten iki pancen calon-calon swarga. Amin ya rabbal alamin. Lah bingah melih niki jenengan disekseni lare-lare Nurul Iman niki, hadroh. Alat semono akeh kok iso nglairake lagu. Wong Jawa ngarani sekar, wong Indonesia ngarani melodi. Alat beda swarane iso rukun. Jadi lagu, jadi sekar. Nak diunekke orang larak ke hati, malah nyenengke. Tambah melih niki, alam riki. Sedoyo kok tukul kaya ngene. Sedoyo mung nyuwiji gading gayuh. Cahyo ning srengenge namung setunggal. Ning sedoyo do tukul. Semuanya berhak tumbuh, tetapi melahirkan taman. Sing iso tinggoni adem sekeco. Jebul kula grayangi sami kalih Bapak Ibu. Semene akeh wong kumpul. Niki jane beda-beda juga. Cetone niku beda pendapat karo beda pendapatan. Iya, Bu. Beda pendapat karo beda pendapatan. Ning kok gelem kumpul. Niki nuduhake wong Lampung Timur khususnya desa mriki Mbak Lurah rukun. Lah rukun niku jebul Kanjeng Nabi ngandake ndawuhke swasana swarga sing didunke nang donya. Wong nak medho icip-icip rasane gayeng kaya ngene iki ya rukun niku. Enak gayeng. Lah digambarke kalih wadah niki Pak Lurah Pak Camat. Wong rukun ki ora cara wadah ora sentet, ora bocor, ora miring, ora mengkurep, lumah utuh. Mula desa wilayah camat kene iki kaya ngene iki niki ngalamat dikucuri rahmat dening Allah Subhanahu wa taala. Soale Allah mustahil mubadirke rahmat. Delok-delok wadahe Pak Lurah. Ning kok rukun kaya ngene, oh cetha. Badhe dipun soki rahmat. Lah mula kula ndongake riyin niki sing rawuh sedaya pinaring anak dan umur sreget ibadah. Ajeng napa malih wong nak donya niku trima ngunjuk toya wis bendina. Nggih napa mboten, Bu? Muluk sego ya wis bendina, jujune kok diselingi poso bareng malih. Ana aji kertone nak ilat niku. Kumpul garwa bareng niku kula piyambak lho, ngrasake saya tua kok rasane saya sepo. Niku aja are bojo kula geger ngono dongen kula ampun mboten patoso. Lah jujune kok ana sembahyang, ana ngaji. Kira Pak? Ana Jumatan, ana tahlilan, yasinan, manakiban, selawatan. Lah nek ra ana ngono nek trima mangan ngombe turu, ora sah wong. Kewan saged. Mboten wonten. Lah niku lho. Kula syukur nih ketemu jenengan niku. Terus donga selajengipun pinaringana putra wayah ingkang saleh-saleh. Terus diparingi napa? Baku nak menawi palastra saged husnul khotimah. Nah niku. Tur masyarakat mriki kula suwun aja kaya umum nak berita kae do paten-patenan bareng mboten usah. Orang dipateni ini mangke suwe-suwe gitu orang pecah diri-diri masih dewek-dewek gila sing rukun. Nah sak badane donga niki kula ngajak rengeng-rengeng jenengan kairing kalih grup hadroh nggih. Sementara tari susine laran riye nggih. Huwa habibul ladzi sakit Bu ya turja nah niku tunggale maula yasa ya rabbi bil mustofa ya arhamar rahimin engko ditambahi lagu kebangsaan syukur
niku sing ngarang Han Mutohar, Habib Husain Han Mutohar. Tunggale sing dikarang 17 Agustus, lajeng Dwi Warna Merah Putih. Ya niku. Pake tandah Banser jejer mriki wong anane papat ya lawaton karo izinkan aku berjuang. Nggih. Jenengan ngene-ngene ge ora lolek-lolek. Ya. Dongke kula target mau rolas, Mbah Lurah. Metakon gawe ye-ye. Soale wong NU iku dididik kiai sing ketoke ngluthuk ning wawasane luhur. Ya beno beda aliran ning palenano cinta sak agama aja tukaran. Ngono. Ya beno beda agama ning talenano katresnan sak negara. Ngono. Ya beno beda bangsa lan negara talenano kuwi katresnan sak nasab menungso saking Nabiullah Adam. Niku piwulange Pak Yai, Pak Yai. Nggih. Ketoke wonge lugu ning wawasannya yang luhur. Ngaten nggih. Mohon kuburane pundi mriki? Ambika. Nggih kula suwun sedaya sabar nggih wong jembatan. Ngentase giliran ki rak nganu, Gus. Gen orang laut, gen ora sintru. Kuwi kan kudu asik, Pak Lurah. Lah syariat kuwi sarana asik. Ngono, selawat wassalamualaikum. Tarhim tangi. Ngono wong pitik kowe ora pamrih swarga tangi. Jeneng manuk barang jam setengah telu tangi ya. Jupo ya tangi jenengan teng manukmu. Coba engko terus azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaah. Ya sedih lho kok. Suwe ngrokoke, Pak. Nggih ra, Pak Yai. Suwe udute. Sedih lho iki. Ngono, engko bar besek-besek dada ibu masak bar sarapan budal nok Tegal nok sawah. Engko lereng beduk. Allahu akbar, Allahu akbar. Puncak kesel lereng, ini lerengnya gawe kecelek iblis dikira layak-layak dolanan masjid. Kok sore apa nih, bengi ngaji kok tahlilan ya kok bar ngaji ini kok awak dele-dele brrrr, turu sesok ngono meneh ini ku namanya istiqomah wis tobu, pak ngono terus makin suwe-suwe kan do pejah siang jadi mengalir jadi lah niki gegayutan karo peresmian niki yayasan nggih niki kula tak maca syair kangge penyemangat nggih to ya soale niki butuhke perjuangan sing mboten kanten-kantenan niki muga-muga dadi jujugane panjenengan oleh masrahke anak teng mriki nggih makke kula petani siji-siji makke ngajine niki rada dangu Pak mboten napa-napa. Nggih, sing penting cara hitungane anu Gus cucuk, Gus. Maksudnya cucuk iku mun bar ngaji ana tingkatan masyarakat yang indah. Ya niku, mboten kok cucuk. Soal amplop niku mboten penting kangge kula. Nggih, sing penting napa isine pengajian. Jenengan ki aja ngarang dhewe lah, Bu. Wala das ka ummu. Ya ibna Adam bagia. Pun kaget nggih swara kula niku pancen rada sae. Wong kula alite sami anak jenengan niku nate juara MTQ tingkat sak sekolahan. Asale terus didu karo guru munggah-munggah ngantos tingkat Kota Madya Semarang niku. Alhamdulillah kalah. Lah juara harapan 3 kok. Lah sing dereng ate kalah Pak Saiku, kula teng Semarang niku soal khitobah.
niku rek asale dilatih nok pondok seminggu pisan. Didu ngalor ngidul ngitang ulon kula nate juara pidato nasional. Piala saking presiden tambah mele duit. Lah niku sing damel ragat rabi kula niku hadiah keng lomba pidato. Bujuk kula niku cilik mboten niku tapi metengan. Anak kula songo ibu-ibu. Yo kelingan kula iki yo mung ngebutke sarung kok iso meteng bojoku. Song lanang pitu wedok kalih. Wanna suhaulak ya hakuna suru tak sing di lelo-lelo kok ndomblen utawa fajhat linafsik antakuna idha bakal fi yaumi mautik dahikam mas Ruhuna hei anak Adam elingo sliramu rikolo lahir kanthi nangis sing tilik malah mesem bunga guyu ngamalo kanggo awakmu dhewe aja lali ngibadah. Jare do ngomong kerja do ngopeni anak ngerti yo anak kuwi mau cilik pok bopong cilik pok gendong pok emong ora ngerti yo gede keloni jare do nglumpuk ke dunya nganti lali ibadah donya nglumpuk awak gemeter meh nyekel gelas wae mboten saged nuduhake kowe wis ora pas nyekeli donya culno lah yo direwangi ketekok riyel nglumpukke donya engko nak wis tuwa didum anak-anake sing kerang gari lempoe dunya saya apik mripat saya ora roh lagu-lagu saya apik kuping saya budut apa meneh syahwat nak wis tuwa amit-amit karepe ana ning tenagane wis ora nyunggah-nyunggah dia beno diuntali kuku bima piro neng nak wes tuwa kudu trimo ben madhep mantep menep atine mulang kok nak mati ya ben sing maro nangisi layak neng sing mati piyambak mesem jalaran dalane indaliko irobi niku ngelewati pejang sarang monggo hadros ya vokale meneng sing kula butuhke selawate bapak ibu berkahi daharan ujuan pasugoto utawi teke tumbas mugi-mugi diberkahi selawat kalimat thayyibah sewu kesaenan mlebet awak sewu penyakit medal saking awak monggo sareng sing dereng saged kula suwun etok-etok mangap-mangap ya nah, mangap-mangap ini nopo bahasa itu umi-umi lah dorong yuk wal habibul ladzi Thank you.
ora takon macet terus. Ooh.
Lomo saudara Muhammad. Banten sing ngomong lomo sapa? Jarak. Setengah loncat kanan, gerak. Tekan gerak. Balik kanan. Gerak. Nah, ini sebenarnya saya minta 2 soft tapi lumayan ini tambah 2 ini. Dihubungi kamu tadi. Aku napas awakmu nggo seragam ngene iki sapa sing rame hormat. Ya toh, anak muda ya berbusana seperti ini mesti tak hormati. Padahal napas ra dinas iki kan ngareke wedhus. Macul kok. Ramasalah itu bahasa Inggrisnya no word. No problem. Sing penting awakmu bekti karo agama negara, ngono ya. Lah kowe entuk dungane Mbah Hasyim Asy'ari. Sapa wonge khidmah karo NU siji, tak daku santriku donya akhirat. Uripe tak dongake berkah. Nomor 3 nak mati tak dongake husnul khotimah. Iki jek jenjung lu kabeh. Sing wis rapi sapa? Ya Allah. Tak sesuai dengan gagahmu. Tak dongakno cepak jodoh. Canom kudu duwe ruang kaya ngene aja grudak-gruduk sing ra genah. Ngono nggih. Nah, Banser kudu ngerti Mbah Hasyim disangoni Mbah Khalil 2 hal. Pertama tongkat komando, yang kedua tasbih. Tanyakan sowan Mbah Hasyim sama Mbah Khalil. Mbah Khalil dawuh, tongkat komando itu maknanya apa? Tenangi Indonesia. Mula NU dititeni sepanjang sejarah di negeri ini, sebelum merdeka atau setelah merdeka, tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negara. Malah-malah kalau negara oleng, NU tidak sendirian, beserta seluruh komponen bangsa untuk mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Jangan kecil hati, NU tidak sendirian. Yeah. Bersama seluruh komponen bangsa. Lungno, loro, tasbih, jaga persatuan. Simbolnya tasbih. Pulau-pulau tadi, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Jaga! Bubar, jalan. Lajane me takon jumbir areka berani kamu? Rumani sesok neh. Ora siap. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki enjang jenengan disumerepi keindahan. Neng nok pandeleng moto ati wujute niki Yayasan Darussalam. Niki panggenan tunggale pinten Bu? 30.000 pesantren di seluruh Indonesia, Gus Effendi. Berapa anak yang mondok di asrama? Menurut data bisa dilihat di Google, setiap angkatan di pondok niku 30.000 wau berapa? 18 juta santri mukim di situ. Untuk apa mukim di pesantren? Pesantren disebut oleh Martin van Brussen, peneliti yang sering menemani Gus Dur, dan Gus Dur tak pernah tanya agamanya apa, tapi setelah Gus Dur suwargi, justru Martin masuk Islam melalui lidah Gusmus. Coba bilang apa? Pesantren itu subkultur masyarakat. Apa maknanya? Anakmu nak kok dotok kono pondok, wingko mulai otomatis wis gampang bermasyarakat karena di pesantren dididik seperti itu. Tambah mani, tambah maneh. Peneliti Jepang mau ngene. Pak Bu, jujune Indonesia iki ana kiai-kiai. Jujune iki bahasa Indonesia ini apa? Untungnya Indonesia tuh ada kiai-kiai. Ngapain Pak disebut untung oleh orang Jepang? Soale kiai gawe dinia, madrasah, pondok, majelis-majelis. Nggih ta? Langgar masjid gawe apa kaya kene iki? Jebul gawe madai anakmu. Lu anak kok dadak diwadahi iki gawe napa? Gawe aman. Aman saka apa? Godho rencana global.
apa ono efeke ono namanya dekadensi moral. Kuwi slamet andai Indonesia tak ada seperti ini. Remajanya sudah rusak kemarin-kemarin. Jujune ono sapa? Pak Yai, Pak Yai. Sing disebut kok ono Pak Yai, Pak Yai kok. Kula sukane reneng-reneng kurep. Ya ngene. Tombo ati tutup kuping. Nanti warai tu menang lo. Kulino nak omak ibu jumu meh omong kue jeletok. Menang. Warai ngomong. Iya mau nggak bu dek? Ayo tombo ati nyaket kiai napa nyaket kiai purun ngaji nyaket itu mendekat lah jamaah purun ngaji itu apa mau mengaji dilampai apa? Dilampai itu apa? Tombo ati nyaket purun dilampai iki gen genah selawate sik wae ida laila yo sok repenane siap aja lolek-lolek lek kudu on air salatullah Ooh.
dikancani grup hadroh Nurul Iman. Niki ruang Pak Lurah kanggone kiai supaya dhek ora keplak-keplakan mbek wong. Terus dikeplakke napa? Terbang. Bu. Bu. Mula bojomu nak udud utawa ngerokok ben luweh kuwi gawe nyumpeli lambene gen ora misah-misahi kowe. Kadang wong wedok ki ya omongane ana sing celekit. Wong lanang meh bales menango ya ora juara. Kalah malah kewirangan. Lah luweh slamet falyakul khairat auliyasmut lah terus disumpeli napa? Ya nak terima soal kuwi. Mula nak ana duit kelangan sithik ben sing penting slamet bojomu. Ngemut rokok kuwi gawe pengalian kok daripada bojomu ngemut pendile wong kuwi ya. Mestine ora trimo donya akhirat. Iki madharate luwih gedhe. Hitung-hitungan kono. Pak. Bu. Jenengan ndak boten nate denger lah. Nah, Indonesia iki muslim terbesar ning muslime dame sak donya lho. Mula Pak Lurah jenengan ndak boten mireng wae. Wal habibul ladzi itu langgam Jawa ning jodoh karo Islam namanya burda itu kan strategi Kanjeng Sunan kali jogo nirilir tambure wosumilir tak ijo royo-royo terus tak senggo ya temanten iki maksudnya iki islame iki kearifan lokal kuwi berjodoh dalam pelaminan peradaban. Ning sing iso jodhoke niku Pak Yai kudu jenius lokal. Ilmune kudu amba, kudu jero. Kok nek ora amba mbek jero, dhek pangkling mung beda bentuk lah. Engko diarani bid'ah, padahal hakikatnya sama. Niku lho Pak Lurah sing dadi tukar. Mula jenengan Pak Camat, kalau kaum biar rukun, biar guyub damai, kalau pengajian ngundang kiai aja angger kiai. Nak iso kiai sing model ngene iki. Maksude model Kalijogo. Mboten Bu. Dadine dame loro sing kata munggah kaji sak donya tiyang pundi? Nganti wong Lampung ki lho daftar saiki menyangi 20 tahun kas. Niku fakta nak sing daftar kaji niku kakean wong. No, nganti kaya ngono kuwi efeke. Kula entuk data saking pegawai bank BI. Lho, telu. Lah iki kadroh iki nok ndi-ndi ngene iki wonten. Tah, iki napa mboten? Nanti diekspor nok Malaysia, Brunei, Thailand, suku Patani niku kaya Indonesia, terus Singapura. Iki tukune kadroh nok Indonesia. Kenapa iki diarani kadroh? Soale selawatan. Gaya apa selawatan untuk menghadirkan Rasulullah. Dari kata hadroh menjadi hadir. Mula sampean ki bungok-bungok selawat ki ana to kuwi. An-nabi ya hadirin. Terus iklamu ilmal yakin ana meneh an-nabi ya man hadir. Kan ngono. Loh terus Indonesia niku napa meneh? Sing hafal Quran ana 2 juta tiyang. Niku sing dawuh sinten? Mbah Hasim Muzadi. Sing nate ketemu kula ngaji tenggene Pak Yai sing riyen nate bocor madarane. Mboten sing Arifat. Ah, Lampung pundi to niku? Lampung tengah nak mbok pilih. Kiai Mastur napa sinten? Sing bocor wetenge tapi tetep kumpulan nunggu tenggene masyarakat masyaallah. Niku Lampung. Nggih. Nggih. Lah niku Indonesia niku bahasa menjadi jebul meneliti 2 juta wong ngapal Quran. Lah Timur Tengah sing bahasa Arab niku malah per negara mung udil-udil paling banter 200.000. Kene 2 juta wong, Pak. Ora main-main. Negerimu niki. Niki negeri Nusantara sing koyok ngene endahe. Mula Bung
Karno ditakoki Bros Tito, Presiden Yugoslavia. Bung Karno, kalau kamu mati apa yang kau tinggal untuk bangsamu? Lu yang tanya dulu dong. Kamu apa? Bros Tito. Oh, saya punya tentara kuat, bangsaku utuh, negaraku langgeng. Kalau Anda, Bung Karno tidak jawab begitu. Aku punya roh bangsa, namanya Pancasila. Itulah yang menjadi pemersatu bangsa. Jebul Yugoslavia, 10 tahun berikutnya negorone hilang, Pak Lurah. Pocar kacang. Indonesia, ya bina ono. Kayak ngene ruwete, tetep urip ibu-ibu. Wong-wong ya tetep do rabi, bojone ya tetep do metengan. Ya rareti sampean kekuatan Indonesia kaya ngene. Lah iki sakjane ya aku kepengin grup iki nyanyekne kami semua putra-putri Indonesia. Lha malah metelengi aku iso. Tak ra iso ya wis aku tak leren sedilu, tak udut-udut sik. Kowe selawatan apa tari sufine 30 iki gen. Muyer kuwi kok narang anu ngemil panganan terus kan. Iki sak tari sufi sing urung nganggo tenur sapa disuruh pake. Kita jauh ke sini itu untuk ya berarti kepada masyarakat seperti ini. Nggih. Sapa sing urung nganggo tenur dikandani. Nah ada kok trimo meh kelancar karo Mbak Umi mana tadi supaya nanti selawatan. Atau Mbak Umi kesini aja selawatan di mana orang? Yuk kamu dulu, hei yuk selawatan cepat. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo Pak Lurah napa ngunjuke jenengan kopi ne kudu. Aku nak triu nak medsos donge gampang Pak wong anggere jeplak. Saudara-saudara sekalian, kita lihat negeri kita ini rusak semua. Sing rusak ya lambe niki. Wong nak lampuk ya apik, do rumah tangga, do rukun, bae RT RW, ngono ku ora? Yang bener kamu. Ngono kuwi Pak Camat. Coba kira ngomong anggere jeplak nak medsos. Aja kok gugu, kowe beceke ngeboti kerabatmu, pilihan-pilihan ning aja koyok-koyokan aja. Wis to, aja paten-patenan. Suwe-suwe engko ra ya. Ayo, tari supi golek nggon kene iso, ini ruang dua, ini bisa ini dua, atas keliling bisa, ini bisa, emper bisa, samping sini bisa. Ya. Lu ayo kok malah meneng ae. Muhadinul muayyad biduhuri Nabi Ahmad. Muhadinul muayyad biduhuri Nabi Ahmad. Ya hanana Nabi Muhammad dalika Oh.
ngono ki mbok urut keplok dhewe. Niku anu balura Pak Camat. Namine tari sufi. Sajane ya ora tari ne mung keterbatasan bahasa. Nah, namine Inggris e whirling dervish, darwis yang berputar. Kenapa kok boten geblak? Syaratnya rada abot, Pak. Bu, ora entuk mikir utang. Nah itu. Wingko ana gravitasi jiwa namanya. Enggak boleh. Lah kan napa? Zikir. Allah Allah. Ning ora entuk jeda. Soalnya nak jeda dhewe engko kelebon mikir rokok gitu enggak boleh. Beban berat. Sing ajeng wonten latihan teng mriki niki, ngene Kang Ulun niki. Make dalu siaran live YouTube kula niki kula angke niki Pak sing ajeng nyetel Kiai Budi Channel, KIAI Budi Channel. Dengan catatan like, comment, share dan subscribe. Like grek. Subscribe iki anu Pak, ditutul kuwine subscribe. Ya pake dalu kula live kaping kalih Gus Effendi. Engko nak kene bocah kok ana minat, nanti setelah acara ini kita latihan sebentar. Pokoknya Lampung sing pun latihan ngeten Pak Muhayat. Niku kabeh santri niku di Ken Latih wingi kula teng mriko. Kalih dosa dinten to ngene Pak Muhayat ning keliling kalih Gus Rodi, Gus Cok. Putrane Mbah Daironi. Daironi pun Daironi. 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 Nah niku kalih Gus Roni kakake. Terus adike niku namine Usman entuk kanca kula penyair saniki tasih wonten mriku. Nembe babaran putrane. Dadi kula teng Lampung niku tak anggap wis kaya apa ya Pak ya. Kampunge dhewe ngono lho. Awit jaman Mbah Marwan, Allah ya rahmat. Nggih. Pun. Lah nak anu Pak Lurah, Pak Camat, kalau ada yang kena korban narkoba, minuman keras, kula tambani. Ora usah biaya tur sespleng itu sembuh. Lah ngangge tari sufi niki. Niki. Nak wis mari Pak Camat, kalau udah sembuh itu putarannya bagus soalnya kepalanya dia ndase dhewe wis tau munyer-munyer ora kalah. Kalau munyernya narkoba minuman keras itu kesadarannya hilang, kalau ini malah menghidupkan kesadaran. Soale konsepe zikir ya, Bob. Niki mangke kula legake sedelok mriki kali ngene Kang Ulung nggih. Setelah kenggene jenengan kula nyebrang mleh. Soale enjing dalu kula teng ngene Cirebon. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki gandeng pondok kula tak maca ayat sing sipate regenerasi. Dadi awake dhewe iki nak cara dinyanyike wong Jawa kan turi turi terus turi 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 ya turi celaret mbok kira iki tak tuturi ya lho kok putih soale kain kafan iki ana hadise kafan bil mauti wa izon kan ngono terus ditandur nang kebon agung nek wis dibungkus kain kafan dikubur kebonan agung niku namine kubu sing dijeblokno nang kono ora wineh jagung tapi wong kira nah tak dicanyake meneh tunggangane kereta rodone rupa jujugane mula disebut celeret sibo nyemplung jujugane omah gua tanpa bantal turu dhewe ya ora ana anake ora ana bojone ana ditutupi dihuruki disawur tangga kanca padha
nangisi podo susah anggone nyawang terus dipatoki piro loro nak patok siji kuwi tenger nak loro kuwi tenger-tenger nak patok siji napa nak loro tenger-tenger nak ndi bubudan nah dikira kembangnya apa lapi urip apa iki mula agama iki Pak Lurah Pak Camat sejauh mana kamu berperan dalam kehidupan nak kowe krana Allah Allah apa butuh dapurmu apa butuh kowe wong kiyamu binafsi ning ekspresi cinta ketika li ajlilah berikan kepada hambanya itulah jalan untuk menempuh cinta wak oh. Ono oh mula Pak Bupati mau ramak nyak nyuk nyak nyuk nak cara tembang nak gone perahu layar kayak biak biuk biak alam buah aku rapi lagi kok ya ono biak biuk lah perahu ini kurak wasafin ulin najati ida toh kanti Nabi dakwah aku ki perahu yang dalam lautan semesta raya nah mula numpak perahu layar ki nak kanggone aku tak hubungke karo selawat pun habis panci sore kae witeng klopo ngawe-ngawe coba sesuk tangi meneh mandang gawe mboten niku Bu a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun mikirin keserembak Nabi Allah Yakub ketekanan malaikat sing jabel nyawa takok mbek putra-putrane nggih anak-anakku sapa sing kok sembah aku pun nak wis mati lho kok putrane jawab Rama kula nggih panyembah ingkang panjenengan sembah ingkang dipun sembah bapa-bapa panjenengan Nabi Ibrahim Nabi Allah Ismail Nabi Allah Ishak ingkang sedaya wau namung nyuwijaken dhateng Allah nak dikalimatke la ilaha illallah wa nahnu utawi kita lahu dateng Allah iku muslimuna sami do dadi wong Islam masyaallah niki Mas Effendi jenengan disebut kanca-kanca mau apa sahabat sapa Usman nggih wis pokoke bojo wis to nggih kelon rasane ya wis kaya ngono kuwi anak wis nggih kuwi wis gari liyane gawe biur gawe syukuran iki kayak bangun desa gitu tepuk tangan ini kangge Mas Effendi ini niki nak ruwet tak dalili ngene wae iki ana cah cilik ndi kae contoh siji cah cilik dik rene sebentar dik nah itu letakkan dulu minumannya biar ada bapak-bapak begini Bu adik duduk anu berdiri sini oh stop nah ini anu dik praune Kanjeng Nabi wujude Darussalam dan sampean di tengah laut lo ini tanah kok Pak Yai ada samudra di hatimu apa wujudnya gelombang suka dan duka dalam melodi hatimu biar tak tenggelam Rasulullah mutus warasatul ambiya menggapai tanganmu hakikatnya Rasulullah yang nyaut tanganmu gini dek kanan nah, yang tinggi sambil kamu menjerit tolong Pak Yai gitu tanganmu gini-gini tolong Pak Yai tolong Pak Yai sing keras tolong Pak Yai
Tolong Pak Yayi. Saya bertanya Bu, sing wajib minter ke anak jenengan apa Pak Yayi jane? Salah. Yang benar itu bapak sama ibunya. Yang lebih jelas itu sing minter ke anak ngene iki Pak Ane. Ya sing ngetengi karo sing do meteng-meteng. Saya tanya kenapa enggak kamu sendiri repot katanya. Dek, bentar. Yang kedua memang tak bisa karena ilmu itu luas gitu. Dan terus kiai turun tangan ini menolong masyarakat sebenarnya Pak Yai. Coba, yuk tanganmu gini disaut Pak Yai sebagai perpanjangan tangan Rasulullah. Nah terus dinaikkan ke pondok. Gila, selamat sudah. Ini yang diteliti orang Jepang. Ini Pak. Ketoknya cilik, sama dengan benih. Beton itu sekian. Tapi kalau diceblok ke tanah, disedekahkan bumi, kenapa beton kecil kok tumbuh pohon, kemudian ada nongkone sebesar itu? Pelem ini, peruntel ini tadinya segini aja, disedekahkan bumi, pohonnya ada sekian. Lu matamu kok rara kok yang ini. Ini bahasa Indonesia Pak. Ya, ini kecil. Kalau benih kecil menumbuhkan sajarah atau pohon, ini anakmu kecil tersembunyi cita-cita yang melahirkan sejarah dalam hidupnya. Nade ya, namanya siapa? Hanif. Amir ya. Ini seragam-seragam semua. Nanti dilatih tari sufi mau? Mau? Oh ada yang mau nih Mas Effendi. Coba ya nanti saya. Udah ya, pinter. Tak dongake pinter, cepat jodoh ya. Maksudnya jodoh apal Quran, jodoh kitab, jodoh. Dianggap jodoh cuma suami istri. Berjodoh dengan peradaban ya. Wes iki bisa ngone abah. Sik. Kalau aku mau orang belum maju kok. Coba ya Imam Ar-Rusliyasanadi. Wahai imamnya para nabi dan rasul, wahai sanad ilmu hidupku. Anta ba'dallahi mu'tamadi. Setelah Allah engkaulah sandaran hatiku. Fabi dunia ya wa akhirati, dunia akhirat saya. Ya Rasulullah, khut biyadi, ambillah tanganku tadi. Khut biyadi. Kalau niki kula badhe ngajak jenengan melambaikan tangan seperti anak tadi, dan semoga yang mengangkat kedua tangan ini pertama dunia akhiratmu disaut karo Rasulullah. Diambil melalui perpanjangan tangan dari ulama warasatul anbiya. Kedua sing do ngangkat tangan iki tak dongake sing dihutang gampang lunasi, sing jomblo cepak jodoh. Sing pemimpin digugu karo rakyate. Gitu. Sing duwe bojo bojone manut. Ora cerewet. Wis pokoke donga apik-apik. Niki mangke ana gerakan gini ke kanan ke kiri satu, yang kedua komando kula mangke keplok terus ngawe-ngawe prok-prok ayo mondok ayo ngaji, itu simbolnya. Sing terakhir iki sing tua-tua mesti angel I love you begini. Nah ngene kan Allahumma suge lho kok ngene Pak Bupati simbule gen dadi meneh jadi. Nah kula teng putih-putih daripada I love you Korea Pak Saihu, kita bantah aja Allah masuke. Soalnya ngitung duit Pak. Suke waras, suke rezeki, suke sedulur, suke ngilmu. Mana selfie kula Allah masuke niku jebul kok kene dadi meneh. Sepiro jajal? Tak tes dulu vokalnya karena ini hentakannya rada semangat. Yo. Ya Imam Ar-Rusli Asanadi. Stop.
ya, pukulamu kudu kental. Ojo gilambiar. Nak gilambiar pukulamu ampang kuping ndungu aku. Semuanya tangan diangkat yo, Allahumma shalli ala Muhammad. Woi, mburi kae aja lolek-lolek we. Oh, ngemil ae. Sing dhuwur. Wong ge disaut kok terima kaya ngremet susu ae. Allah. Sing dhuwur, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Imam jadi diambil tangan biasanya Jawa disaut khut biadi ini kemaknanya gak? Nah pohon saat ini Mbak Umi ini monggo saya break sebentar
Mbak Umi ini dari Blora, ibunya namanya Siti Mahmudah, vokalis Sidaria. Era dulu, Mbun Suwargi, ini anak ke berapa? Keempat, tunggalnya songo pak. Ahli kiraat semua, ahli selawat semua, apal Quran 4. Juara, jadi pialanya patah lemari rakan pak. Anak songo itu. Yuk, terserah Mbak Umi, kerja sama-sama Kadroh. Siapa tahu kamu jomblo jomblo separah ini. Yuk, laras delok bu aja petentengan break. Allah. Volume diangkat. Eko ditambah dikit gitu. Kak mixernya aja lola-lola. Allahumma salli wa sallim I'm
penderitaan soale cek jomblo jodone kapan ya Allah. Pak Camat, Pak Lurah, saya tuh kalau ngaji enggak tahu monoton gitu, ada jeda sedikit. Pak Camat atau Pak Lurah kesini memberi ya apresiasi masyarakat yang indah ini menurut, tidak hanya bupati ya. Monggo Pak Camat. Segede-segede, tahu nggak segede-segede? Kalau ada jeda begini, Pak Camat, saya bisa merong. Udun. Moga nanti gantian statement dari Pak Lurah, Pak Camat. Pokoknya kita tuh apa ya, sing guyup, indah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umri dunia wadil wa ala alihi wa sallam jemai nama ba'ad yang kula hormati yang kula kagumi Romo Yai Ki Haji Amin Maulana Budi Harjono Al-Jawi Tengah saking Semarang ning Senes Semarang Baru Semarang Jawat. Para yai, para bin sepah ingkang boten kula sebataken tunggal boko setunggal dereng apal Pak Kepala Desa ingkang minulya sedaya rawuhipun kula minangka pengemban Kecamatan Bandar Sribowono pangembating projo Jawane
japung. Nami kula Cen Suatman ning Senes Kasnowo, bekas Sino dadi Jawa. Mau Pak Bupati pun ngendika nyebataken nek cilik jeneng kula niku Cen terusane Tong. Cen Tong. Mbah kula ngeri ngoten. Cilik. Puji syukur kata Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita sedaya taufik lan hidayah. Mudah-mudahan kita sami ingkang rawuh menika wonten mriki sedaya sami sehat sedaya panggih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maringi kita ridho lan napa rezeki salipun pun ngorbanaken wonten mriki. Menika sangat-sangat manfaat dhateng kula lan kita sedaya. Hikmah nipun ngawos mendhet ilmu. Nyuwun sewu. Jadi saya belajar Jawa karena yai yang ikan sampun rahmu nikoti yang jawi ya, mudah-mudahan saya bisa mendapatkan ilmu dengan hadirnya di sini. Tadi itu saya tadi Pak Ibu dari perapatan Sri Pendowo, karena hari ini Pak Yai ada dua acara, yaitu juga tasakuran ya, hari ulang tahun desa Sadar Wirjaya, di sini juga tasakuran peresmian TPG. Pas teng perempatan kula bingung ngetan apa lurus, ngetan apa lurus. Ya Allah nyuwun hidayah. Nengen anu ngalor wae tapi wonten sing lurus. Lek lurus kan teng mriki, kula nek menggo nengen teng Sadar. Delalah kula pun hidayah teng mriki ae pak kabeh pepanggihane jenengan. Nah, Pak Buta, Pak Bupati wau blas kula mboten kirim informasi kabar utawa acara teng mriki. Niku wau pun ujuk-ujuk, ngapa ujuk-ujuk? Mak bedundur. Nah niku Pak, loh, Pak Bupati ra kula keten, ra jenengan wae sing ngene. Lah kok Pak Bupati kan Pak Yai. Nah niku wau, Pak. Wau mboten. Nah wau, loh kok Pak Bupati. Nah niku wau, nggih ngoten niku Pak Bupati ya senangnya seperti itu, ujuk-ujuk. Jadi tidak mengasih kabar sebelumnya. Ya, saya selaku camat malah blas. Untung kula pun dugi rumriyin mereka. Lain buat tentu kita pulang pun pindah paling. Nah, itu lagi hidayah dari Allah yang kau dalam mengetiki sehingga saya bisa bertemu dengan para yai, para penipu yang memberiki. Nengi kalau sakit paturman sakit, alhamdulillah syukur bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Hello, Bapak Ibu, tadi benar dengan Pak Bupati bahwa saya selaku camat bisa melayani masyarakat. Jadi kalau ada sesuatu yang berkaitan dengan administrasi, ya, kependudukan, maupun administrasi, masalah ekonomi sosial budaya, ya, monggo, mboten sah riku-riku teng kecamatan, nanti kita akan fasilitasi, ya, gratis. Kalau ibu punya usaha UMKM, ya, yang kecil-kecilan, maupun keripik, maupun kelanting, maupun onde-onde, maupun cenil, ya, sing perlu ibaratnya harus dilegalisasi. Monggo, buatan bayar Pak Bupati wau gratis kita urus perizinan. Nah, sing punya toko kelontongan, sing modalin namung 50 juta ke bawah, izinin namung teken camat teng kantor gratis nian. Niku kena gesil yang modal Pak ya. Nah itu saja Bapak-bapak, saya mohon wonten kecamatan Bandar Sirbono dukunganipun Pak ya, kita sami diberikan kesehatan. Sampun vaksin sedaya yang pertama Pak ya, ibu-ibu. Ya. Nah, ini adalah wujud dari kita bahwa kita sebagai umat Islam yang khususnya warga NU sama tenggih wong NU. Nggih. Mangke menapa-napa kudu fasilitasi. Mudah-mudahan Bandar Agung menjadi bandar yang agung nggih. Gemah ripah toto titi tentrem loh jinawi. Bandatun tayi batun warupun gobor. Yang penting kita sama-sama hidup itu saling watawasabil hak watawasabil, saling ingat mengingatkan supaya kita hidup dengan sabar, ya. Sabar kita ini ujian adanya pandemi kita harus sabar. Mungkin nek pun sirnon, niki pun mimbi-mimbi. Nah, niki mimbi-mimbi dengan adanya sholawat terus
kita akan menyirnakan segala macam penyakit, segala macam bala, segala macam kesusahan, segala macam kemungkaran. Sing pokok segi kesehatan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mboten mawon. Niki kula wonten ing sidang selawatan nggih monggo diundang mboten napa-napa Pak Habib Umar pun kula camat Sukadana Selebah Labuan ngantos dugi mriki kempanggih kula dilokne camat selawat. Niku artine kula nggih temen supaya nek tiap wilayah kata selawaten balak sakan ajeng sir sirna. Amin. Matur nuwun. Dileh wonten lepat kula nyuwun kamar punten sarang. Agungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung Pak Lurah mawon. Matur kungge panuwun, tuwa-tuwanipun Bapak Cet Suwarman ingkang dados pangarsaning Kecamatan Bandar Sri Kowono ingkang nembe tigang wulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kula muga bimae nderek ingkang ajeng kranten wancinipun sampun kenging pasal. Ingkang kula hormati saha ingkang kula beteni panjenenganipun Rama Kyai Haji Amin Maulana Budi Harjono ingkang mijil saking tlatah Semarang Jawi Tengah ingkang sampun paring pedhar sabda tama ijeneka pangaosah rutinitas akad pun sekaligus tasakuran Yayasan Darussalam ingkang wonten dusun Kaliwelas Desa Bandar Agung Kecamatan Bandar Sri Bawono kanthi kawontenan lancar. Bapak Ibu hadirin tamu undangan, kula namung nderek badhe nglurusaken mawon. Kegiatan akad pon ini adalah kegiatan dari Majelis Taklim Al-Islah Desa Bandar Agung yang vakum kurang lebih 2 tahun. Alhamdulillah hari ini diawali di Dusun 12. Sekaligus tasakuran adanya TPQ Darussalam yang di bawah pimpinan daripada Pak Nur. Untuk itu kami atas nama pemerintah desa sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih dan perlu kami sampaikan Pak Yai izin niki nggih kula Pak Panjenengan Semarang kula niki saking Wonogiri. Nggih, Wonogiri. Satu kabupaten, satu provinsi kan ngeten. Nek kabupatene benten. Nggih. Bapak Ibu yang hadir ini terutama banyak sekali yang perempuan. Begitu pula Pak Camat, program vaksinasi untuk penanganan COVID-19 yang hadir yang banyak adalah perempuan. Maka itu kami mohon kerjasamanya kepada bapak-bapak yang belum melaksanakan vaksin segera sewaktu ada program vaksin dari tingkat desa maupun kecamatan yang ada di wilayah kita. Maka itu kami ucapkan terima kasih kepada Majelis Taklim yang telah mengkoordinir bersama pengurus untuk melakukan kegiatan ini. Mudah-mudahan awal daripada kegiatan tahun ini sampai nanti berjalan lancar berkat kerjasama seluruh warga masyarakat Bandar Agung khususnya para alim dan para ulama. Bapak Ibu, mungkin niku ingkang saged kula aturaken kirang langkung pun nyuwun pamitun. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap jenengan sepengi jenengan kula suwun nyukani bawa caping gunung kula sing maknani mangke sareng-sareng iki biye alas Wonomarto iso dadi peradaban kaya kiye indah dek jaman berjuang lah bawane yun pabonten Pak Yai kula bawane niki tasik muat gedang bawane saben bengi ana arep niku saben bengi nyawa ponan
Ndredeke jenengan ki malah tambah sae. Bu. Pak. Bengi niku peteng napa padang? Kayak pandemi niki Pak Lurah, kahanan baru gelap, tapi ada kunang di hatimu namanya iman. Sawangen itu. Kunang. Kon nangis itu kunang juga. Ya. Kunang itu kewan cilik sing duwe napa? Cahya. Pangeran tidak akan membiarkanmu dalam kegelapan. Ia selalu menyediakan cahaya. Amin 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 amin. Amin amin lanjutannya dipikir. Memajang. Yang memajang among nganggo janur kuning. Jenengan ngertos Bu? Gus Effendi ini majang-majang kaya ngene. Pakai apa? Janur. Jarwo dosoke ja'anur. Melalui cahaya yang dari kiai dia ekspresikan dalam peradaban. Jadilah keindahan seperti ini. Tepuk tangan untuk kuning itu apa? Dengan kukuing mening. Terus. Kembang wae watahan gunung. Kembang itu sekar wewangian, kok gunung? Gunung itu posisinya tinggi Pak Camat, ini dibagi tiga, yang paling bawah Paleman, lembah ini, yang tengah Pawongan, yang paling puncak namanya Kahyangan. Sifat yang dicercap oleh Pak Camat dan Pak Lurah maka akan menjadi power of love dalam menurunkan peradaban di lembah ini. Seperti ini. Kembang bae wetong gunung. Terus Pacitan sarwi jenang. Pacitan itu gini Bu, piring. Jenang itu isine piring. Hati kalau hidup bagai piring ada jenang. Cuman hati bukan jenang, jeneng. Lalu ditulis oleh Omay Rama, sebuah nama tertulis. Lihat itu jeneng. Asmaul Husna bisa. Eling karo sing bubak yoso juga bisa. Pacitan sarwi jeneng. Terus panas udan, udan panas. Panas udan. Diolah balik itu. Udan panas. Udan panas. Udan panas. Udan aleng-aleng. Aleng-aleng. Capek. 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 Gunung. Caping itu bentuknya kayak pijes kula niki. Niki bunder, niki mumung. Urip niku cokro mandilingan, yo mung kaya rada mubeng. Kenapa kamu kok kagetan gumunan melian putekan mutungan minggatan ngendatan? Lah ubengane niki diunggahke mriki, nak ketok seneng syukur alhamdulillah gembore, nak ana susah unggahke innalillah. Kuwi sangka coba sangka kene kabeh. Mula njur ana sesanti sapa wonge wani ngalah. Luhur wekasane pun. Mula wong kene nak nyebut brekine terus. Oh alah. Alah. Terus ndel. Tak gumun ngono Pak Lurah. Walah. Nak dikandani ranggu gula. Dalah. Ngono nak sing pendek napa? Ndah. Jadi asma Allah, Allah niku nak ditasrif walaha yalihu ilahan. Walaha iki nak diindeke ya wala. Ngono kuwi Pak Lurah coba. Yo. Nadia. Waton.
Natian Natian Wato Wato Sarwi Sarwi Lana Lana Inumane Inumane Banyu Ino mane banyu bene Ino mane banyu bene Niki wong ikhlas tanpa campuran itu banyu bening simbule yo Dek jaman Bokale liane bantu Pak Lurah Kalo dok rapal Yuh, camate melu-melu Sapi gunung ya, kalo sagen kok Kalo cilik gak dopanya wong liyo Ayo Dek jaman berju sampai macul, ini sampai caping dikandilkan sok macul ngare syukur syukur bisa biasa Pak Yai. Matur suwun. Ya wong kono giri nek ra iso lah pecat. Bapak-bapak, lho meneng-meneng jam setengah setunggal. Ngene iki Mas Effendi, masih kurang. Kapan-kapan nak selapanan nggih kula tak mriki. Ana cedak nyabrang kita. Nggih. Ya yuk niki dikebaki selapanan mangke kersane ngene teng pundi wau gengsen Mas Effendi meh ngikanopi
untuk majelisnya. Niki pun kantor Istiqomah, niki pun Taman Suwarga. Nggih wonten riyin Bu Yo sesuk maning. Kula mriki ning ditutup Mbak Umi, selawatan apa tari sufi semuanya. Kita setelah ini mau pamit ke tempat Mas Ulum, tapi nunggu latihan tari sufi teng mriki nggih. Kita di sini masih sampai sore masuk FND. Nggih, matur nuwun. Ya, tari sufi semuanya. Golek ruang sendiri-sendiri mana yang memungkinkan. Moga-moga make saged dipaving niki tempat-tempat ini. Amin. Kalau jangan dipelur semua Mas Effendi. Soalnya air supaya bisa tersedih. Kalau dipelur semuanya nanti air yang bagus di luar. Biar tersep. Ya, ini paving. Ya. Tari sufi terakhir semuanya. Syukur Mbak Umi memilih selawat yang kira-kira ibu-ibu, bapak-bapak ngerti sidik-sidik gitu lah. Allahumma salli wa sallim wa Rizik sama anu sini. Rabbi sini. Inni. Sama itu telu ikut.
salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali wa ashabi. Jenengan ndak ngertos mlayune swara teng pundi. Kula paringi pirsa, banyu niku nak kena srengenge menguap. Dine nika mega. Lah mega mangke medune udan ning wujude udan toya. Nek nak desamu kok pokoke kalimat toyiba. Kados ngeten iki, kemana suara kita? Ke langit cahaya. Dadi apa? Mendung cahaya. Terus turun hujan cahaya. Cuman bedanya Pak Lurah, hujan air jatuh di bumi, hujan cahaya jatuh di hati. Napa? Buai. Lah bumi kena udan toyo seger, tumbuh taman pepohonan. Hujan cahaya jatuh di hati masyarakat ini, tumbuh sifat terpuji yang melahirkan taman kebahagiaan. Ngoten riyen Pak Yai, sampai ketemu lain waktu. Dengan cinta Lampung dekat, dengan cinta berat menjadi ringan, dengan cinta ruwet menjadi terurai, dengan cinta batu yang bergerigi bisa diubah menjadi cindera mata, dengan cinta tai kucing rasa coklat. Wis nanti kalau yang ngono happy walah. Nggih, matur nuwun Pak Camat yang sampai selesai ini nunggoni sang lurah. Tepuk tangan pamong-pamong yang seperti ini yang selayaknya menjadi pamong di negeri kita. Nunggoni rakyate gitu ya. Yeah. Matur nuwun Pak Yai Saegum. Keparan panjenengan donga mugi-mugi majelis niki. Ini anak lanang ini, Mas Effendi. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang. Biyen tak opene saiki ana ngendi. Tapi pertanyaan itu dijawab dengan cara seperti ini. Atur nuwun saderenge kula pamit ingkang badhe nyawang kula riyin nggih monggo kula. Dak gentosan nyawang panjenengan. Urip niku rak ya mung sawang. Tulung donga. Atur nuwun esehu monggo kepareng ciriping gedhang raja sithik eding didumrata. Matur nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Anteng riyin ampun bubar. Tari sufi nanti selfie dulu di halaman masjid ini. Prap-prapan sudah, jangan buyar dulu soalnya ini event yang ya tidak biasa karena jauh kita tempuh. Ya jangan sampai meluangkan apa melewatkan kesempatan. Syukur anu sama hadroh juga nanti selfie supaya hadrohnya nanti tambah bagus. Ya. Ini menurut seleneng-seleneng tadi hadroh niki mboten nate kalah kok. Soalnya mboten nate derek lomba. Wallahu ma'afiq ila aku amit tarif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya isaiku langsung. Lirida indahna bisyafa'antihi rasulillah insyaallah wa sallam wa bin barakati wa karamati awliya wal ulama insyaallah syarifin wa bin barakati wa karamati syekhana khalil bangkalan wa syekhana kiyaji asyum asyari jumlan wa jamin awliya ulama salam syarifin di Indonesia khasah wa jamin awliya ulama fil arabi ulajam al-fatihah. Surat al-Ladina enam tahun Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ana anguli syahadatina syahadu rasulillahi musyallamat jumlahin alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yakinan syadikan hatta a'lamu annahu la yusyriku illa ma qadabtani wa ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa rizqan wasi'an halalan tayyiban nafa'an barakat fid dunya wal akhirah.
Allahumma yasir lana umurana dunya wal akhirah wasallimna fi dunya wal akhirah iftataha baba rahmatika ya Allah. Allahumma anfa'na bi barakatihim, Allahumma ansurna bi hurmatihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbi ihdina bil huda wa zayyina bit taqwa wal maghfirata min kulli dhanbin. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzu bika min syaqati an-nar. Allahumma inna nas'aluka shihhata wal afiyata wa husnal khuluq. Allahumma ja'alna wa ja'al awladana salamitina duriyatina wa ahlana min ahli ilmi wa min ahli khair wa min ahli Qur'an wa min ahli khair wa min ahli ulama isyalahu sholihin wa ladaja'alna wa iyahu min ahli syari wa darina ga'ana kudu syaibatir. Allahumma ya dayan ya rahman ya rahim ya hanan ya manan ya Allah ya Allah ya Allah ya Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.